arep takon karo bapak-bapak nih gara-gara kecelike perek nang nggonku anu njaluk disawer jebule. Bapakku. Assalamualaikum. Wong tua wajib matus rezeki ingkang halal ingkang thayyib. Kula tanglet Pak Lurah menawi tenggene daerah Mentasan nun sewu maaf kuli Pak utawi tukang pegawai bangunan niku sedinten bayarane pinten nggih Pak? Dalam Pak Lurah? Oh, wonten sing 80, wonten sing 100. Berarti tukangnya 100. Kuline asisten tukang 80. Ngaten nggih? Pada karo teng Kroya Gentasari nggih kula. Cuma maaf, niki namung sekedar gambaran, kula mboten badhe cerita piyayi mriki, nggo mboten cerita wonge ngene kula. Niki namung sekedar nggih gambaran. Wonten tukang kuli bangunan sedinten bayarane 120.000. Sedinten niku 120. Mandan kata nggih Bu nggih. Sekarang tambahane 20. Tapi ternyata walaupun mandan kata diparingaken ning keluargane orang berkahi. Padahal kata niku jera atas umum, di atas rata-rata 120 tapi orang berkahi nggo keluarga karena jebule gone dadi kuli bangunan, gone dadi tukang seneng nyolong. Ning kudu nyolong duit, kudu nyolong barang. Gone kerja seneng nyolong waktu, nyolong balung, nyolong tenaga. Yang pertama nyolong waktu. Umumnya kuli mangkat jam 8 deke setengah sangan nembe mangkat. Wis mangkate telat orang langsungnya kelalat. Lah karo udut lepas, krepus, karo ngubrus. Yo maaf nuwun sewu. Sing duwe pegawean ikhlas maringi 120.000 sedina. Tapi ora rido. Rido niku bombong, Bu. Ikhlas maringi 120 tapi ora bombong. Soale napa? Sing cemekel nyambut gawe bayarane 120. Sing nyolong waktu bayarane 120. Ada ketimpangan sosial teng mriki. Ketika nyambut gawe kok ana wong sing didolimi, maka kita nggone nyambut gawe rezekine mboten saged berkahi. Niku jenenge ketetepan barang haram. Ketetepan barang haram. Wis nyolong waktu, nyolong balung, nyolong tenaga. Wong sing liyane karo angkong, ibune ngertos pirsa angkong mboten? Angkong niku anu gerobak cilik niku. Cara mriki napa nggih, Pak? Sami nggih. Wong karo angkong liyane gawa bata kuat selawe. Dheweke karo angkong gawa bata mung 5. Liyane gawa tukang semen kuat 2 ember, dheweke gawa seember bisine setengah. Kan sing kudune 2 wulan rampung dadi 3 wulan setengah. Ada hati yang terzolimi karena ternyata sing gawean dirugikan. Maka walaupun sedina bayarnya 120.000 tapi orang berkahi go keluarga. Maaf, niki hanya logika awame kula mawon. Nun sewu sangat, bukan kula ngeceng-ngeceng karo kuli bangunan. Waktu dadi kuli bangunan gawe seneng nyolong. Nyolong waktu, nyolong balung, nyolong tenaga. Apa maneh waktu diparingi kekuasaan jabatan nang Gusti Allah kaya ngapa gone kemarut nyolong duit rakyat. Wong esih dadi tukang gawe seneng nyolong. Apa maneh diparingi titel sing luwih dhuwur. Apa maneh dipun berkahi rezeki sing luwih akeh kaya ngapa nggone nyolongan. Yo maaf, niki hanya sekedar gambaran, boten kula nganyak profesi niku mboten. Namung mbuh niku dados kuli bangunan, dadi lurah, dadi pedagang, dadi petani. Yo ayo dadi wong sing jujur, sing dadi petani nebasna yo kudu nganggo ilmu. Sing dadi pedagang berniaga ya sing jujur. Wa ahalallahul bai'a wa harama riba. Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba.